Nek panggene supek reoke dikurangi ya. Monggo kagunganipun Mas Ovi ya. Dibudget nolih kagunganipun Mas Ovi jajake. Putra waya saking Kang Mas Bro Julian siswa kepok. Yo. Ho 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 lo. Ayo siswa kepong tetap di hati. Ayo Mas Hovi bos kecil siswa kepong putra saking Kang Mas Bro Julian pribadi ya. Ayo Mas Hovi Diki Prano reoke alon-alon ya. Le lo ya le ya lo ye lo le los ya alon alon waton kelakon ger lo tutono solantri jane ger le ya ho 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 ya lo lo ayo siswa ayo dikal ger hati-hati ger. Loh, ayo Kang bagus. Yo, sik sabarin. Kendangnya sik dipandil, hati-hati le. Mas Ovi. Loh, ya. Le. Ya, ya alon-alon waton kanthi kelakon yayi lo tangin ger hati-hati ger iyo ayo lo ya ho ya le ye ho ya awas hati-hati le lala lo ya lo tangek noger ya dikawali hati-hati le hati-hati ger. Ya le lo ya ayo digoleki Bapak Lian nih Soho Ibu Eko Ibu Winda Bapak Mar Ibu Mintil ayo
kula aturi medal sawetawis iya lho matur nembah nuwun Bapak Lian, Ibu Lian, Bapak Mar, Ibu Mindil. Ya. Awas aja medeni ibuke le, ibuke wedi. Loh. Putra saking Kang Mas Bro Julian Siswa Gembong, ayo Mas Sofi. Digoleki lah menika Mbak Kagunge. Matur nembah nuwun Ibu Mindil, Bapak Mar ya. Eno. Lho. Ditambani Mas Sofi, matur nembah nuwun nggih. Terima kasih. Yo tange noger. Lo. Ya, alon-alon ger, yo, ya, loy, ya, lo, awas, yey, ya, tak ger siswa, Gembong, tetap di hati, yo, lo. Ya, langsung cadangir. Ya. Eno, kebiar reok siswa Gembong. Yo. Lu. Ayo Mas Haris. Putranipun saking Kang Mas Bro Julian, Mas Haris punya siswa Gembong. Loh. Awak kabel majuan ya. Loh. Loh. Hati-hati genteran ger. Yo. Loh. Ya. Alon. Yo. Lo. Ya. Yo. Yo. Ya. Lo. Yo. Ya. Yo. Lo. Ya. Lo. Ya. Lo. Siswa Gembong. Alon turaton ngelakon ger yo. Ya. Tudro solas ridane ger yo. Lu. Ya. Yo. Ya. Lei.
As yo. Ya. Ho ho ho. Oh. Le. Ya. Yo. Siswa kembang. Lo. Jajal Gruneger. Ya, iyo tepuk-tepuknya pulo. Ya, ayo hati-hati le. Siswa kembang. Oh, lo. Ayo, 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 ayo. Ya, yeay. Siswa kembang tetap di hati. Yo. Ho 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 ho. Ya, lo, lo, ya, lo, ya. Hati-hati ger, hati-hati ger. Alon, alon. Yo, le, dikawal hati-hati alon-alon ger, yo, ya, le, lo, ye, ho, ya, lo, ya, ayo. As tange no ger alon-alon ger. Oh yo ya sing sabar Kang Aris. Yo. Lo. La le ya lo ya yo ya ano gentenan ger kantosan yayi alon-alon kang iya lo eno atraksi dedaran mangan opak no opak alon-alon diaturno ne ya ya lo
Ayo no. Yo. Le. Hati-hati ger, hati-hati ger. Yo. Ayo, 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 ayo. Dedaran opak alon-alon siswa kebong. Ya. Lo. Ya. Lo. Hati-hati ger. Lo. Ye, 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 lo, ya, lo, ayo, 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 ya lo, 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 lo. As, ditutno le, aja sembrono no ya. Ayo, hati-hati ger. Iyo. Monggo. Penghormatan ingkang hamengku gati nggih derma gati ingkang minulya Bapak Lian, Ibu Lian, Bapak Mar, Ibu Mintil nggih. Katuran medal sak wetawis dateng sasana pagelaran siswa kebong ya. Diaturke matur nembah nuwun monggo derek-dereke sageta sami nyumping nggih. Nggih matur nembah nuwun Ibu ya. Monggo lintune mbok bilih tasik wonten nggih. Derek-derekipun saking Bapak Lian, Ibu Lian Vinda, Bapak Mar, Ibu Mintil sekeluarga monggo katuran pinarak. Iyo la le ayo no. Dijak keliling no. Dijak keliling hati-hati awas. Alon alon. Le la. Dulur-dulure padha nglumpuk dina iki nok ya. Digoleki alon-alon ger. Keluarga besar saking Bapak Lian, Ibu Lian Vinda sekeluarga, Bapak Mar, Ibu Mindil sekeluarga katuran lulu ye ya ditutno ger hati-hati ger, hati-hati ger. Oh lo ya. Lo, ayo. Kore gambar TV tak ngopi sih. Ayo ditutno le. Aja sembrono matur nembah nuwun Ibu, nggih. Matur nembah nuwun Bapak nggih. Keluarga besar saking Bapak Mar, Ibu Mindil nggih, matur nembah nuwun. Awas ditutno le. Awas teblok. Loh,
ya matur nuwun kagem saderenipun saking Bapak Lian Eko, Ibu Lian Vinda, Bapak Emar, Ibu Mintil sekeluarga. Nggih. Ingkang sampun miyos kekalinipun pembarong siswa Gembong matur nuwun. Yo. Lolo ya. Yey. Ah. Le. Ah. Ho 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 ho. Ya. Le. Lo. Ya. Ya. Ye. Ah. Ye. Ah. Ho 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 ho. Ya. Ya. Lo. Lu. Hati-hati ger, hati-hati ger. Yo. Le. Gembong tetap di hati. Ah, le, ya, lo, ya, yo, ya, lo. Awas, ayo no, langsung cadaker, lo. Ah, ho, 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 ho. Ya, lo, le, a, yo, ya, le, ayo, digoleki dumateng ponokawan siswa Gembong Yayi, lo, dijajal gulune siji-siji le. Halo. Alon. Yo, le. Le. Lo, ya, yo, ya, aile, dijajal gulune ger, ya, lo. Lo, aduh, ora tangi le, ora tangi, ya, ayo, diteter alon-alon ger, yo, ya. Lo, eno, sola eno. Ho, ya, lo, ya, mek duiti, ya eno. Yo, ayo, lo. Aduh, ya,
ayo ora tangi ayo dijajal kabeh ger lagi ya oh ya le yo ya lo ya lo ayo dijajali yo kurang ini ya lo yo tangi ger yo ya le ya lo ya awager yo ya ayo digoleki aja nganti ana sing ketinggalan ger alon-alon le siswa kembang ya ayo selain jar yo ya lo la lo ya le siswa kebo ya le ya ya lo ya yo ya ya lo ya ya lo lo lu again yo ya yo lu ya le ya lo ayo siswa kembang ya lo ya le
Ya. Alon-alon geria. Lo.